Bos. Apa? Aman sholat ya, aman Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah sapa sing ngomong tak tapukane lampu iki kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya pamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa Dik, wong salat kok dikon. Nyong hobine dodol. Dodol apa? Dodol tempe. Tempe. Tempe Ya, rendah kolesterol. pasti, itu pasti. Regane murah, sapa bae bisa tuku tempe. Murah. Khasiat utama tempe gue anak Anak apa? bisa ngelemesna barang sing kaku. Ngelemesnya barang sing kaku apa? Tempe bosok kae sing mandan mambu-mambu kepriwe kan gunjangan kangkung. Mesti kangkung. Sing lemes kangkung. Lah kangkung lah apa sih padane? Ya tak kira kangkung. Tak kira apa? Lan jenengan mulane angger dolan maring Cilacap menggonku njajal tempene nyong. Tempe sing tak dol nang nyong. Iso tempene nyong lho. Ya. Pak. Lho aku. Pak. Apa? Umpamane wedhus no teleke jenenge apa, Pak? Pertanyaan umum enteng serintil goblok. Lawat terus dimanapun anda berada serintil. Iya. Di darat dan di laut di udara. Ya, roh Pak. Lah umpamane sapi teleke apa jenenge, Pak? Tletong. Wah, pertanyaan enteng men. Lah umpamane telek pitik jenenge apa, Pak? Lencung. Goblok. Oh, Presiden Amerika yang ke-1 piro, Pak? Asyarep mana? Rapal aku juga nang Ora apal, ora iso apal, utekmu telek tok. Enggak iso lho Pak kuwi apal. Lah utek telek apa yang mikir apa? Lah kuwi jeromu enake letong, serintil. Lencung. Dadi enggak iso, Pak. Kuwi kurang encer, Pak, kuwi, Pak. Ayang Mbah, berapa hari lagi sih kita lebaran? Lebarannya diundur Bang. Akan ada puasa putaran kedua. Kok bisa diundur sih Mbah? Emangnya ada apa? Karena ada banyak kecurangan. Kecurangan apa Mbah? Yang pertama, ikut sahur tapi nggak puasa. Ya kayak kamu. Terus yang kedua? Yang kedua, suka ikut bukber. Nggak puasa juga. Ya kayak kamu juga. Ini parah nih. Saiki wae roh pitik. Pitik ngendok. Neng tarangan, saya 5. Biji mok 3, cek pira? Ciko telu ya sik loro. Salah. Desek pira? Cek 5. Lah kok iso? Hadi jimok dibalekno neh ae. Kuwi apa enak kowe Ciko itu. Hadi jimok nek digoreng entek, Dik. Lah dijimok balekno neh ae. Terus kowe ya rusuh. Ora ono aja. Lah tak bedheki ra roh. Ya kono ya bedhekno to, Pak. Nuwun sewu padalah. Daerah kedalan. Kula jak bedhekan nggih. Iya. Keresane awet enom. Iki apa to? Lho wong ben anu akrab. Wong mati parane ning ndi modar kowe? Kuburan to? Sing ngomong sapa? Wong mati niku parane mesti teng kuburan. Ya mesti. Lah lah teng pundi? Manut sing mikul goblok. Harga ning KUD karepmu gone bukes. Kowe besok nek mati nek dipikul ya muni kleru dalane. Lek kleru lek rono lek. Mengandung alkohol.